Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawise sandangan swara, sandangan sing keloro yaiku sandangan panyigek. Panyigek kuwi saka tembung sigek sing tegese paten. Nanging ora kabeh patenan iku nganggo sandangan panyigek. Sandangan panyigek cacahe ana 4. Siji yaiku layar kanggo patenan R. Wujude kaya garis mendhuwur. Nulise ning dhuwur ya cah, ning dhuwur patenane. Nomor 2 yaiku wekyan kanggo patenan H. Nulise kaya angka 2. Sing nomor 3 yaiku cecak. Cecak kuwi kanggo patenan NG. Wujude nulise ya ning dhuwur, modele ngono kuwi cah. Nomor 4 yaiku pangkon. Pangkon kaya dene pasangan po. Nulise kaya pasangan po. Nah, ngono kuwi cah modele cah. Pangkon kanggo patenan sakliyane H, R lan NG. Sakliyane H, R lan NG sing panggonane ana ing mburi dhewe. Apa gatekno tembung ing ngisor iki sing ditulis nganggo sandangan panyigek kabeh patenane ana ing mburi. Nomor 1 ana tembung kasur. Wiwitan aksara ko, sone disuku banjur di layar. Sing nomor 2 tulodo tembung yaiku ana tembung kacang. Patenan NG sandangan panyigek cecak. Wiwitan aksara ko banjur cone ndhure diwenehi cecak. Nomor 3 ana tembung sekolah. Patenan H. Wekyan sone dipepet banjur kone ditaling tarung elo wekyan. Nomor 4 ana tembung mangan. Patenan N nganggo sandangan panyigek pangkon. Mo banjur ngo no. None N ku ya. Patenan N di pangku. Saiki tulodo tembung sing patenane ning tengah. Yen mau ning mburi saiki ning tengah. Tulodo ana tembung kursi are ning tengah. Ko disuku, layar so di wulu. Nah, patenane ning tengah ngono ki cah ya tuladane. Nomor 2 ana tembung mangku, NG-ne ning tengah. Mo cecak, ko di suku, mangku. Nomor 3 ning kono patenan H ning tengah tuladane yaiku wahyu. Wo terus wekyan, yo di suku. Nah, sing pungkasan wahyu ning kono patenan ning tengah. Nah, cah ora angel to? Ayo sinau terus, latihan terus supaya padha pinter nulis aksara Jawa. Semangat!